ditunggu Mas ya Allah sama ini jangan gemari banget karo aku jana. Piron ki aja pas nggon tengah. Nggon datah iki rondo mirip. Iya. Aku merah di ngonokne. Omong jare sama emang seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene Madi Busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau Wis ngomong benane. Wis kula niken iku piye? sama ganteng aku mean. Sayang tak benake bocah Mama. Ayo nek pure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iku kengku. Ayo bro sayang, mriki sayang. Gendong. Ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, roto tenan iki wae bulan. Mas Jola aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Sayang. Bapak tenan nggih, kuat tenan kok tenan. Sek, aku tak emosi iki jejer wujute iki niken karo jolang. Lho nek kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lek ngene kan Mbak kita ki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak kok ya putih. Putih. Nek karo aku no. Nek kan kayak zebra. Blentong. Malah unik. Apik. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Lali apa to? Kurang nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik kono ora ilok. Ibu to Mas. Ora matur nuwun njaluk ibu. Pak Bupati kan nangkem kanca-kanca. Ayo, nyuwun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kapil to. Nah, ya nek gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Tak kita kelipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Liyan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Birgita apa? Birgita aja selalu cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adikku wedok wis semangat. Ayo saya. Iya. Rong wedok kok tinggal sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggu Mas ya Allah sama ini jangan gemari banget karo aku jana. Piron ki aja pas nggon tengah. Bendi. Nggon datah iki rondo mirip. Iya. Aku merah di ngonokne. Omong jare sama emang seneng niken
saiki karo kaya ngene. Ya, nikah Mas Adimu kene mati busana wis bener bros barang ora pas nggo tengah. Aku mau. Wis ana benane. Kalau nikah itu piye? Sampean ganteng aku, Mbak An. Sayang tak benake bocah. Mama. Ayo nek burek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki buku. Ayo sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong nikah lho. Gede kok nyuwun gendong lho ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, roto tenan iki wae bulan. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Loh, jare aku tak. Sayang. Gendong aku tak. Bakok tenan iki, kuat tenan kok tenan. Sik, aku tak ning musala ape iki. Kok ning motola tak ape isak iki lho. Ah, Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? nah, Nek aku jek peranan iki, Bu. Ora jare merabi. Kowe iki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge fitnah. Ora ya jare merabi. Kan yo ora ro. Wis tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Piye piye awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Nek yo padha Mbak Yumu ki nek kadung urip ngono kuwi iki isih Jelas Mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Wes yo. ngono. Aku nek jujur nikah ning kamera nikah Lah justru kuwi aku mau golek iki. Dadi iki. masa yo nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki nikah karo Jolang. Lho nek kamera kok iso nikah karo Asu ku piye to? Ya ora, lah pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Mamane bojone iki putih. Ah. Dadine anak sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Blentong Weling. Malah unik. Apik anggere niliki kok wah kaya ula weling yo. Lah iya ya. Yo, ngaturake. Ya. Dik kita karo genduk niken Nggih. Alitri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok.
laras Mas. Awas, yo. Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya. Nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, kok biasanya halus sing ngono kuwi. Ya kan iki senangan iki menggiring netizen kok. Bangsa aku bijan ndelokne ora. Jarimu bodo amat, Mas. Lah ya wis do menggiring. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Dan Ora bodho amat. Wis lenggah saiki. ya, ya. Lah, Pak. Ya bapak tambah cerita sik